Kandet kepan grahita angel nggonku mohos yen rino pek nyetngan ganti yayi sambung ing wanci ratri karya sada kapan
Nek lagu jenenge Luwung Hongkong. Aku cilik ngantek tuwa. Ya ngono iku. Iya, iki ana sing anyar. Anyar iki lagu. Ya. Oh, nek aku yo umprete yo lagu anak Saudi ya, Cah. Oh,
Arab Saudi Oh, gua. iya. Dia apa nek ngene Saudi? Lu lagu kok lu ngomong aku cilik ngantek bojoku iki. Dikokno nek ora ngandel. Ya jajal. Bojoku lunga ning Saudi. Saudi. Ah, ngono. Arep mangkat tak dono sapi. Aku modal. Tak SMS ora tau balesi. Bareng mulai bolongane gede. Ngono kan opo wedi ku. Oh, ya cepet apa sing saru Lah ate. ngono wancane udah dhuwur Guyu terus Mas nek kowe Mas. Iki jane kok gak ono lawake. Kone dulur dhewe tak siji lho Mas e. ben ora tegang lho. Nah, iki Iki lho. nek dulur dhewe ning Mas Mas iki. kita ben ora tegang. Ya. Iki ono cah cilik-cilik aja mangke bolongan gedhi ku yo. Golongane kok semono gedene ku piye? Maune ning Indonesia te. Ya, Ekonomi iki sithik. ekonomine ancen Nah, cepet. ning Arab Saudi ekonomi gedhe. Wah. Jadi maune ning Indonesia iki ante-ante wae cilik, digedhi ante-ante gedhi. Ante-ante Nah, sumel golongan iki gede. golongan kuping. Iya, masa tangguh anu gedhi. kowe ku kok yang ngene iki te. Ya. Mas minta wis apa lho? Minta kok. Minta wae lho. Ora wae tulisan ya. Mas Wintoko. Minta kok. Nah, karo Mbak Minta kok. Winarni ya. Iki nikahno putrane. Putrane. Heeh. Putrane kakung no putri? Putrane iki kakung Mas Bagus. Bagus. Hmm. Nak wedok bagus, Dhewe anak karo bagus. karo kowe dhisik. Oh, Nek iya. Pak Win iki kan nikahno. Iya. Nek kowe iku dhisik kawin. Lho, ancen yo nikah karo kawin jare padha. Beda ate. Yo padha. Guyu terus Mas nek kowe Mas. Pak Toko nggih Mas. Dewe nek nikah hurufe apa kabeh? Nikah iki yo, nikah NIKH. Nek nek kawin. KIWIS. Oh, dewe. Dewe. Ala kaji sijil. Yo ora. Yo padha tak disewa. Nikah huruf pertama. N. Niat. Lu kaya salat nganggo niat barang. Lah terus ini apa? Niat Niat. ibadah. Oh, ibadah. Lho ibadah ku nganggo niat. Iya. Lah K. Keluarga. Keluarga. Hmm. Lah ane. Akan. Wih, aku akan barang. Iya. Udah ora wis dicipi. Oh, aja kok sing Ya ane. Yo. Ha, terus ha apa? Ha iku harmonis. Oh, nikah iku. Nah, nek dhewe nek kowe ndek ben iku kawin. Lah nek kawin. Lha huruf apa kabeh? KAWIN. Nah, huruf pertama K. kulino. Kulino, iya. U. Oh. K. Dengan coba bingung aku lho. Ayo yo, itu iku kok. Awor. Lho, kulino awon. Iya. Wih, iya ya. Iya. Weh, to wene. Wegah. Wegah. Kulino awon wegah. I. Izin. Izin. Lah terus ene apa? Wis saiki terakhir. Naik. Lho, Kulino awor izin wegah. Izin naik. lho iku ora umpul kebo. Ha iku. Aku Sik mesti saiki ngono. ngene dhek kowe nek aden roh tenan. Yo. Wong are lawake Wahyu Seto Budaya nek. Wahyune iki lho. Nah, Piye? iki kan jenenge asal usule Dik Bagus. Lho, asal usule ya ora biasa cah. Piye nek kowe? Lho, pakane nikahan karo ibuke terus pakane lahir. Ya. Ah, Lho teh. lho piye? Anane ana Mas Bagus, iku ana Punakawan. Lho, kok iso puno kawan ku sejarah piye? Sapa to Punakawan kuwi? Puno kawan ku ya pewayangan saka wayang. Ah, kuwi sapa ya. kabeh jenenge? Ya. Semar, Heeh. Derek, Ya. Petruk lan Bekok. Ah. Bagok. Iku kok gak ana Punakawan, ora iso dadi Mas Bagus. Lho kok iso iku piye sejarah piye? Kok iso puno kawan sing marai? Pak Toko kali Bu sinten iki, Pak? Bu Winarti napa? Bu Winarti nggih, Mas. Nah, Pak Toko iki asal usule dadine Mas Bagus lho Bagus ya. Pokoknya puno kawan. Ya, nek aran Kowe nek iso nyejarahno iku lho, jam tenan. Biasa wong Jawa, Pak. Lho, kok iso iku piye sejarahe? Kuwi kan jenenge Semar Gareng Petruk Petruk Bagong. lan Bokok. Bagong. Bagong, Bokok. Ya, iku dadine Dik Bagus. Nah, kok iso Sapa to iku? Semar? Kok iso diarani Semar? Pak Toko iku mlebu kamar karo Bu Winarti. Nah, Mesam-mesem ning jero
kak sekamar jadi nih Semar Perkara bad dadi ngaten. Pak Ah. Toko karo Buan Minati. mesa-mesa mrene jero. Kamar. Iku sing jenenge Semar. Semar iku. Bek ana Semar. Bek ana Semar. Nah, nek ora ana gareng, Lho, ora iso dadi bagus. lho gareng tak ngrewohi ngono-ngono. Oh ya ora te. Kok iso bar kok Semar kok ana gareng iku piye sejarah? Masih ana Semar nek ora ana gareng, gak iso dadi bagus. Apa to gareng? Lho gareng kuwi apa? Gareng iku barang sigar sing dijereng. Lho mantep. Apa iku? Lho aja sing aneh-aneh Hei. Mas. Meni penampanem iki sing Lho barang sigar nek dipetenteng iku ngono apa? barang sigar sing dijereng. Jereng Ah. kok dipetenteng. Iku yo gak saru lho Mas, iku nek dikira Aja saru-saruan, cah cilik-cilik. Zaman semono te, Ya. urung ana obat nyamuk, selambu. Selambu. Barang sigar sih. Ah, iku selambu. Oh iya. Mas, selambu Mas. Selambu ada, tanggo sih ada ibu. Nangka go sampeyan nang dhuwur iki gampang. Wahyu Sita Budaya ki 2000 wis melayani Mas. Iku ora wae apa. Wah iku kok kelarangan ya. Setiap Iya. budaya ngono. Mbok godhog sarine nang mlayu. Ngono. Iya. Iya teh seneng engko seduluran apa lek dhuwit tak ya. Iya. Nah, nek aku tak dhuwit karo dulur tak pilih dulur. Dulur Hmm. ora ngantel. Ah, nek ora ada aku tenan teh. Kowe Iya, tak pilih dulur. lho. Nek kok aku mulai ora disangoni Mas Bin ya ceng kebangetan ae. Oh lho ya padha ae kuwi kan rumes wadah. Nah, ora Semar, Mesti ana ana gereng. derek. Wis ana Semar ana gereng. Lah Nek terus urung ana Petro, ora iso dadi Dek Agus. lho kok iso Petro? Iya, Petro iku piye wadine? Petro. Apa to tegese Petro? Petro ku piye Kang Ito? Ki lho ben dijenasno. Oh, Ana Semar ana gereng. terus ana Petro. Petro, nek ora Petro gak iso dadi Dek Agus. Kok iso iku piye? Petro iku mepet-mepet terus jeruk. Lho, nek lamaran gak ana jeruk. Jeruk, kanggo jeruk. Iki sing dinanti teh. Terus kok terus ana buat Petro, nak terus Bagong. Ah, Apa to Bagong? ana Semar, ana gereng, ana Petro. Ana Nek Bagong. ana Bagong uga iso dadi Dek Agus. Kok iso? Iya sing iki sing dinanti-nanti. Kowe kan Bagong ku lho Oh. duwono. Apa Apa to to, tegese Bagong? Apa? Bagong iku obahe bokong. Ngene. Bagong obahe Ya, Bagong. kita ngrasakno guyu terus. Sing wis tau yo iki. Karo dulurku kok iso kene ah. Ya ana ya ngono lah kok. Tau ngono wae. Ini terus. Jane ya awak dhewe seneng ning wektune iki ya wis bengi. Karo dene kapan-kapan apa dibajak ana neh. kabar kelo layu dak ya. Ah. Disingkat Iki padat. Ha iki diono ruwatan sing ngono sik. Siap. Ampun Sing maksudnya puasa. Mas. Nggih. Tak tambahi pokoke. Siap. Monggo. Mas
Saderengipun kula pinangka sesepuh Wahyu Setyo Budaya ing wekdal sonten menika dinten Setu Kliwon kula nampi saenipun Bapak Kus Giantoko ing wekdal dinten punika kalersan dinten Setu Kliwon piyambakipun ambuga krami putranipun kanthi rawatan mugi-mugi ing mangke anggen kula nindakake rawatan sak kadang mugi tansah pinangangan selamat wiluting boten wonten alangan setunggal punapa-punapa pramila wedal rawatan badhe kula wiwiti semoga Jogten Dewa Batara Yo jagate Sang Hyang Pramudia lakon kok kaya mungkin urip kaijenan tanpa kanca ruwak aduh Pramara apa urip kang kaya mengene iki kang dinaris dening aku urip ana ing alas
Tirta Bondo Lumayu. Gong Liwang Liwong. Bebasan Jalma Mara. Jalma mati. Jagat. Yen diwenehi urip mesti ana sing nguripi. Nanging lahir onang jabang bayi. Aku ora duweni sapa-sapa. Yo. Aku kelingan. Rikala semono. Aku suwito, moho. Dengan sepi. Tumibae Bathara Narada. Ingkang jumudhun. Bathara Narada. Wani piweling. Yen bocah bagus. Sejatine kowe iki duweni wong tuwa lanang lan wadon. Nanging kowe kudu goleki ana ing Kacamanda. Ning kono kowe bakal ketemu lawan wong atuamu. Nanging sadurunge kowe ketemu wong atuamu, Nurwala dhisik guru pangruwatan. Yo, bakal tak estokake apa kekandhaning Bathara Narada. Aku bakal mlaku wulan ngetan parane. Yo. Jagat Dewa Bathara. Siji wae wong aku ora nemoni. Apa to dewa njrumusake aku? Para ing kasengsaran. Yo. Aku bakal mlaku ngidul alor mbok menawa ketemu pawongan. Siji wae aku ora nemoni pawongan. Loh. Kayono gondo sarine ngrasa. Dumawa ana ing desa Gempol. Sapa kae? Jagat Dewa Bathara. Lagi wae aku mentas saka pagron ana ing papan panggonaku durung nganti tekan dumadining sing tak tuju dumadakan ana salah sijining pawongan. Ngadang sak tengahe dedalan mrepeki nggonku kepengin mlebu ana ing laladan Gempol. Iya. Kula tak takonane mbok menawa sato kewan kang gedhe iki ing mengkone bisa tata jalma banjur jawab pitakonku. Kisana. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Ana ing gadhe apa sira nganti lumawat ana ing sak
tlatahing desa Gempol kene Kisana. Mula yen sira bisa ngendikan Wangsulana pitakonku Kisana. Pawongan. Iya, piye Kisana? Aku wong kang kabur kanginan. Aku saka alas Tirta Gondolmayu. Saperlu goleki wong atuaku. Banjur kowe sapa Kisana? Iya. Yen sira mangertenono ya Kisana. Oh. Ya aku kang diarani dalang pangruwatan ya dalang sejati Kisana. Dalang sejati, dalang pangruwatan. Kowe dalang sejati yo dalang pangruwatan. Iya, bener kang dadi kanamu Kisana. Iwas kebenaran. Ana sak tengahing marga catur kene. Aku bisa ketemu lawan dalang pangruwatan. Dalang pangruwatan. Iya, piye Kisana? Yen nyoto kowe bener dalang pangruwatan. Kowe ngerti sejarah uripku dalang pangruwatan. Kowe mesti ngerti sapa wong atuaku lanang lan sapa wong atuaku wadon. Kowe kudu mengerti dalang sejati. Jagat Dewa Wadara. Menawa dan wis wancine tinarbuka lelakonku jaman rikala semono. Sakjroning aku lumawat sak windu lawase aku ketemu pawongan wedok. Sok Iya. jure. Di sana Yo, yen sira pengen ngerteni ulun bakal buka sejarah lembaran rikala semono di sana. Zaman 8 tahun kang kepengker ulun mudhun ana ing jagat. Ing kono ulun mangerteni ana salah satune pawongan wadon kang ayu rupane. Dheweke mapan ana ing sendang kang singit kang bening banyune. Tamangka sendang kuwi papan dununge para widodari widodari kang lagi wae lelomban. sok Tamangka ing kono ora ana widodari sing ana namung Dewi sawiji ya kuwi kang aran Betari Durga. Betari Durga. Iya, Panjure. sakwise ngono ulun ora tega, ora mentala nyawang lakone si Betari Durga kalawau. Banjur ulun nganti keperanan adikku. Aku kepengin tresno. Tak bayangake kaya ngopo mendane kalamun Betari Durga dadi sisih aku. Mula ing kono aku nganti ora kuwowo ngampah hawa nepsu nganti netesake loh ana ing tirta kang mening kalawau. Sak panjure. Banjur ing kono Betari Durga kuwi rasa ngelak. Ing kono Betari Durga nyawuk banyu kang kaping 3 diombe. Ing kono mbok menawa wae katutan tirta suci kang gemawah ana ing sendang mau ke sana. Sak panjure. Sak banjure ing kono Betari Durga ngandhut nglairake ponang jabang bayi ya kang kaya kowe di sana. Aku iki ojo. Dalang sejati ya dalang pangruwatan. Iya, piye di sana? Kowe ngerti lembaran ing sejarah uripku. Nanging aku bakal takon sapa sejatine wong atuaku lanang lan sapa wong atuaku wadon. Oh, iya. Ulun bakal minangkani apa kang dadi penjalukmu di sana. Yo, Sejatine wong atuamu lanang
Ya aku Bathara Guru Kisana. Bathara Guru, waduh. Waduh, Rama Pitulun. Sejatine panjenengan menika wong tuaku lanang. Iya, Rama Pitulun, kaya piye, Ger? menapa panjenengan tega dumateng kula? Sakawet ana ing Astirta Gondolmayu. Aku ora duweni kanca ruang. Menapa panjenengan boten welas dumateng kula, Rama? Ger titah ulun. Sejatine ulun uga mesake kelawan jeneng sira ananging Kisana papane wong atuamu ya beda kelawan papan kang kok panggoni Kisana. Mula mbok menawa wae ing besok yen wis titiwanci utawa kala mangsa sira bakal cedhak kelawan ibu lan bapa Kisana. Makaten, Rama. Ya. Kula tenggono, Rama. Iya, Ger. Saiki aku bakal takon. Sopo wong atu aku? Wadon to. Iya. Mangertenono iki sana. Yen wong kang wadon ya kuwi kang aran Betari Durga ki sana. Betari Durga. Oh! Rama Pitulun, Bathara Guru. Iya, piye Ger titah ulun? Rama ndi papan dununge wong atu aku wadon, Rama? Iya. Yen ing wektu iki dina sira pengen cetaketan kelawan ibumu durung bisa manmoni ki sana. Jalaran papane ibu Betari Durga iku mapane ana ing sak dhuwure kayangan yen sira titah sakwantah ana urip ana ing jagat padang ki sana. Dadi aku ora bakal ketemu kelawan wong atu aku wadon, Rama. Durung titiwancine ki sana. Rama Pitulun, Iya, piye Ger? panjenengan estu Rama kula. Ora tak selaki pancen aku wong atuamu lanang ki sana. Ana tetembungan. Anak pola bapa kudu bisa ketradah, Rama. Iya. Saiki ngene, Rama. Aku njaluk tigang pekawis, Rama. Kowe ngersake telung perkara. Menika leres. Apa kuwi ki sana? Kang sepisan kula nyuwun jejimat asmor. Asma, ya, kaping pindho. Kaping pindho kula nyuwun sandang, Rama. Sing kaping pindho nyon sandang jangkep kang angka 3. Ingkang pungkasan kula nyuwun pangan, Rama. Iya. Ger titah ulun. Rene ulun pinangka wong atuamu. Ulun ora bakal selak kabeh panjalukmu bakal tak pinangkani di sana. Mula mangertenono ya ke sana. Rene sira iki kepengin duweni jejimat asma, ulun bakal paringi asma Joko Sengkala. Joko Sengkala, waduh, matur nuwun, Rama. Joko Sengkala, Rama. Iya, di sana. Duh. Marem lega lilo rasane atiku yen aku diweni jengen lawan bapaku. Sak banjure, Rama. Kula nyuwun sandang, Rama. Iya. Sadurunge ulun menehi sandang utawa pangan, rehne sira iki wis rumangsa gedhe. Wis ngacik tataraning kadewasaan. Mula jeneng sira bakal tak tambahi ya Bathara Kala. Bathara Kala.
sana. Piye Rama? Kaping pindho Rama? Iya. Ulun ora bakal citro. Bakal tak pinanggani panyuwanmu yen sira njaluk sandangan. Rama. Nanging mangertenana ya titah ulun. Sakwise sira tak wene sandangan kono kae ana sendang kang bening banyune ing mengkone kalamun sira wis tak wene sandangan ngoco ana ing papan kono ya kesana. Kula wis tak aten gawe Rama. Iya. Ger titah ulun. Nek ulun mau ngomong kae sakwise sira tak wene sandangan ana banyu kang bening kula ngoco ana ing sendang kang kertane wening. Ger titah ulun. titah ulun sakwise sira maca ana ing banyu kang wening. Sira meruhi apa? Kawujudan apa di sana? Rama pitulun Bathara Guru. Iya, pinggir titah ulun. Jebul prawujudanku saya mbekirani mengkene iki Rama. Aduh, Rama. Keduang panjenengan kedah pejahaken mawon kula Rama. Tinimbang kula urip dewe wujudan kang kaya mengkene iki Rama. Ger titah ulun. Sira urip ing jagat ora usah muung. Ora usah susah. Jalaran manusa urip ing alam donya ngono diwenehi yogi kawujudan kang beda-beda titah ulun. Aduh, Mula yen sira diparingi kelawan Gusti kang agra jagat kawujudan kang kaya mangono, sira ora bisa ngelah lan ora bisa njaluk kawujudan maneh. Nger titah ulun. lajeng kula kedah pundi Rama. Kawujudan kula sarwa gegilani. Yen ketemu wong mesti padha gegojek lawan aku Rama. Nger titah ulun. Ing wau ulun wis ngendikan sira ora kena ngelah, ora kena nyuwun. Jalaran titah urip ing jagat mono duweni watak beda-beda lan duweni yogi kawujudan beda. Senajan sira duweni kawujudan kang kaya mangkono, ning sira tedhak ing wong tidae para dewa. Mekaten Rama. Iya sira duweni panguwasa lan duweni kawula. Ing mengkone sira bakal dadi sesembahane sekabehing para kala-kala kang mapan ana ing jagat yer di sana. Mekaten Rama. Ya. Yen wonten kula plenggana. Kawujudan kula ingkang gegilani. Kula tampi tangan kalih Rama. Iya. Rama, Iya piye Gen? ingkang pungkasan Rama. Kula nyuwun pangan Rama. Aku urip ana ing alas Tirta Gandha Lumayu. Sedina mangan
telung dino ora mangan kok. Iya Ger Titaulun. Yen ing pungasan sira ngersakake didaharan, ulun ora bakal citra ing janji lan ulun bakal minangkani apa kang dadi penjalukmu. Mula rantingan sawetara ya Ger Bathara Kala. Wis kok atur kok. Ger Titaulun Bathara Kala. Kula non. Mula ing wektu iki dina ya dina Setu Kliwon. Sira ing mengkone sakwise bakal tak wenehi sandangan asma lan uga pangan ing mengkone sira ngantinen karo Kanjeng Rama lumawat ana ing pidalmane. Bapak Yantaka ya kesana. Yo, Mula sira aja kendhat anggonira nyambut karya ing dina Setu Kliwon iki ya kuwi mengku gati kelawan Bapak Kusdiyanto uga krami putrane kang asma Eko Bagus Yulianto dalah Dwi Bagas Yunianto. Ger Titaulun Bathara Kala. kula non. Yen ing wau ulun wis ngendika bakal minangkani pawujude panganmu kang arupi ya kuwi kang durung wujud ing mengkone bakal dadi wujud. Mula sira tampan ana Bathara Kala. Oh iya Rama. Rama pitulun. Loyot sing wis wujud Rama. Ya. Ger Titaulun Bathara Kala. Rantinen sawetara ulun bakal minangkani apa kang dadi penjalukmu ing dina Setu Kliwon iki. Bapak Kusdiyanto ing mengkone bakal nyukupi sekabiyaning kabutuhan kang kok perlokake waton. Sira ing mengkone bisa mengku putrane kang tak rawat ing dina Setu Kliwon iki. Sira pinangka sedulure tuwa. Mula Sinten menika Rama? kang aran ya kuwi Eko Bagus Yulianto kelawan Dwi Bagas Yunianto. Mula wiwit dina Setu Kliwon iki sira jangan kendhat anggonmu ya kuwi ngawat-ngawati putra sakloron ing mengkone kalamun Bali Wisma mengko Bali Wisma sing sakinah mawaddah warahmah ya Bathara Kala. Sakrina sawegine sira pinangka sedulure tuwa kang wajib ngawat-ngawati. Wis tokaken. Aja nganti kena rubeda. Jalaran Eko Bagus Yulianto kelawan Dwi Bagus Yunianto kuwi kang kena diarani ya kuwi anak ugel-ugelawang. Anak uger-uger lawang Rama. Mula yen ora diruwat ing mengkone bakal bisa dadi tadah kalawan sambu Bathara Kala. Dadi tadah kalomong saku.
lan uga mirengno ya ngger titahulun Bathara Kala. Nggih, Rama. Wong kang perlu diruwat ora mung ngomongake anak sak kloron lanang kabeh ora. Nanging kalamun ora pawongan duweni anak loro cacahe wadon yen ora diruwat uga dadi tadah kala mangsamu Dadi tadah kala mangsaku to. lan uga anak siji lanang utawa anak siji wadon yen kono nganti wong tuane ora ngerteni tata cara adat Jawa nganti nglalekake ora diruwat ing kono bakal dadi tadah kala mangsamu. Dadi tadah kala mangsaku, Rama. Woi. Mula sira pinangka dadi putrane ulun, sira pinangka paseksen kalamun ing desa-madesa ing kutha-makutha ana anak kang diomongake kelawan ulun wau yen ora diruwat uga dadi tadah kala mangsamu bisa kok ridu saben rina sawengine Bathara Kala. Rama. Mula sing pungkasan Ya. yen nganti ana salah siji pawongan duweni anak 5 cacahe ya kang diarani lanang nganti 5 mirengno ya Bathara Kala iku kena diarani Pandhawa 5 Pandhawa 5, Rama. ing mengkone yen ora diruwat uga dadi tadah kala mangsamu Bathara Kala. Rama pitulun. Yo yer Bathara Kala Ana ing buku gembol ngene. iya Ana sing duweni suketa. iya Putrane Bapak Kusdiantaka, Ibu Cahya Nani. Ingkang kagungan putra Bagus Duryantaka. Punika badhe kula tadah kala wangsa, Rama. yer titahulun Bathara Kala rene ing wau pun Rama sing ngendikan ing dina Setu Kliwon iki Bapak Kusdiantaka dalah Ibu Cahya Winarni ing dina Setu Kliwon iki mbuga putrane ya kang bakal diruwat. Mula sira kang ati-ati ing mengkone iki jangkep kang angka 3 Bathara Kala yen ing wau sira ngersake didaharan kang wis wujud ing dina iki uga bakal tak pinangkani Bathara Kala. Amin, Rama. Ya piye Ger? Kula pengin mangerteni sedulurku. Oh kaya ngono. Yo, Ya duduke, Rama. kula sakwise sira tak weni didaharan kang wis wujud tindakno luwih dhisik Bathara Kala. Lestokaken, Rama. Ger titahulun Bathara Kala. Oh, nggih. Ing wau ulun ngersake dedaharan kang durung wujud. Oh, nggih. Jangkep kang angka 2. Ulun bakal minangkani panjalukmu ya kuwi dedaharan kang wujud. Mula iki bakal tak wujudi Bathara Kala. Ger titah ulun Bathara Kala Ger. Ing wau sira ngendikan yen wis tak pinangkani sekap ing panjalukmu sira bakal ngetutake lakune karo Kanjeng Rama. Yo ing mengkone sakwise sira tak weni daran kang wujud mula sira bakal tak kenalake kelawan sedulurmu kang mapan ana ing Gempol. Mula Bathara Kala iki kawujudane Bathara Kala.
Iya. Rehne sira wis rumangsa wong atimu. Kula ing wektu iki dina ayo padha bebarengan kawitake rasa ya kuwi padha nuweni ya kuwi kadangmu kan mapan ana ing desa Gempol kang dirawat ing dina Setu Kliwon Bathara. Padahal kula stokaken rong Kula derek ki Rama Bathara. Ayo sewa. Romo pitulur. Ger ditahulun Bathara Kala Kula Romo. ing wau. Ulun wis ngendikan bakal nepungake ya kuwi kadangmu kang mapan ana ing Gempol kang diruwat ing dina Setu Kliwon iki. Kula non. Kula kanthi kuwi Bathara Kala sira aja nganti cidra ing janji, aja nganti cidra, aja nganti lengah anggonmu momong putramu sak kloron kang diruwat ing dina Setu Kliwon iki ya Bathara Kala. Romo pitulur. Iya, piye ger Bathara Kala? Menika derek kula. Iya kuwi kang kula diarani sedulurmu kang mapan ana ing desa Gempol ya kuwi Iko Yulianto. Uga kuwi Bagas Yunianto. Mula sira tak srawungake tak awat-awat ana rina wengi sak lakune ya pisan. Romo pitulur. Aduh, kula tegak kula adohi Romo. Iya, Ah! estake. Der ditahulun Bathara Kala. Jumeneng sauntara kadangira ing mengkone bakal kok labui mula minangka tetebusaning kadangmu rantin sauntara ya Bathara Kala. Non. Romo. Terus badi. Ger ditahulun Bathara Kala. Piye ger? Sarehne sira wis tak kenalake, wis tak srawungake kelawan kadangmu kang mapan ana ing desa Gempol. Mula kang saka kuwi ing mengkone sira kang bakal ngawat-ngawati lakune kadangira sak kloron, sak rina sawengine aja nganti kendhat ya Bathara Kala. Non kula non. Iya.
Mula kang saka kuwi Sang ranjune piye, Rom? ing wau Rama wis ngendikan sira kantinen kadangira sakloron saben rina saben wengi aja nganti kendhat ya Nger Bathara Kala. Angin Rama, Ya, kula njaluk ida. piye apa kan dadi anu lho. Kula njaluk pangan, Rom. Ya, yen sira ngersake dahar ing mengkone rantinen sawetara ing papan kene Rama bakal nyepaki, bakal nyendikani apa dadi penjalukmu. Yes, doaken Rama. Undi Rama tetep dan kula. Kula sampun luwir. Awan adem panas, awan. Nger ditahulun Bathara Kala Nger. Ya Rama. Rene iki sing pungkasan minangka penjalukmu ulun bakal nyepaki lan bakal nyendikani apa kang dadi sejalukanmu ulun bakal pinangkani. Mula ing papan kae wis tak siapne. Bapak lan ibu wis uga nyepaki sekap ing sandang lan pangan ora ana sang kuciwa Bathara Kala. Les doaken dawuh Rama. Rama pitulun. Piye Nger ditahulun Bathara Kala? Kabeh wis tak lakon. Ya, Saiki aku manut apa sing dadi pidalane Rama? iya. Nger ditahulun Bathara Kala.
ing wektu dina rumangsa wis anggone meh rampung anggone nyambut gawe sadurunge ayo Rama dereke lumawat ana ing papan pidalemane Bapak Kus Diantoko mula ulun sira dereke nggih Bathara Kala Prabu sajroning panjenengan Bapak Diantoko Sedulur-sedulur Jaya, ampun kesesa wangsul. Mangke enten atraksi nggih. Penghiburan Mas nggih. Sedulur Jaya, ampun kesesa wangsul. Titah ulun Bathara Kala rumangsa wis rampung anggone nindakake pakaryan ana ing desa Gempol kene mula sewang-sewangan sira bali menyang alas tirta Gondomalu lumayu ulun tak bali nyang Kayawan mula sewang-sewangan bali Sutrisno lan para warga masyarakat dusun ing Gempol anggen kula nindakaken rawatan ing dinten pramila wonten ingkang tunggal guru